kaki tak jeleke suarane anakku wing rusa-rusa mbok iya kudune melu mlebu sak sine kedaton kok kelaran nang kene yo kaya tinggal genepi ka anak ngono mergo ning stinggil mau kabar sing tak tampa umyung gone rembukan saenggo dadake bukane sing Prabu Mastopati iya ora kena ora ana wektu kanggo macak-macak niku iki dapat. Ngono. Menapa kanenggane iki banjur tumuju ning sanggar pamujang minta sing ditolongkan akal jagat urip tentrem ing negara Wirata. Oh ngono ta. Nyebal saka pateleran Yesus. Iki awake dhewe sowan menendi. Iki ana ing desa Tirna, Desa Margadung, Seyegan, Sleman Nduk mengkono. Kondange Mbah Bergas omahe. Oh iya. Wis ping pira swangene? Wis ping pindho iki Nduk. Ngono ya. Ya alhamdulillah isih dipercaya. Sing mau para bapak-bapak cukup wis ngrasani sesuk nek ngundang neh anak lanang kok nduk. Ya ora apa-apa ngurus anake Adnan. Iya. Dari pengestane mawon iki sesuk diundang rene wis rampung nek kuliah. Iya, heeh. Lah semester piro? Wis arep 7 aku rampung. Ah iya Kanjeng. Ya senajan to mengkone anake dhewe sing rene kulo ya mari sowan rene. Malah aman kok. Kita iki ning jaba sing ora-ora.
iki juga apa ya ngendikane para bapak-bapak sesepuh ingkang rikala semono rawuh ana ing buku ya panjenengane bapak Naryo terus bapak Sarjono selaku bapak hukum iya terus bapak sapa sing nggone naso ana mawon terus kekringsut tak malah iki kelebu ngerti dusun yo mengkono ning raning sekelurahan yo ngerti desa oh ngono mula ora ketan fungsi-fungsi ngaludu awake dhewe misungsungake pandonga kapandhokake marang warga masyarakat desa Marbagung dusun Nino kene pamanggone ning dusun Nino iya dene panduwune awake dhewe ya muga-muga warga masyarakat sedesa Marbagung mriki dusun Nino tansah lebih saking panggiri Gudha rencana katebihna saking suker sakit katebihna saking bebendi katebihna saking sandikala katebihna saking alangan kula tansah nuwun mugi-mugi warga masyarakat sedesa Marbagung dusun Nino mriki tansah manggiya karahayon manggiya katentreman manggiya berkah ingkang barokah sangga estu mujudake tentrem lahir lan batin warga masyarakat sedesa Marbagung kene nduk amin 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 nek ujibe iku ngerti dusun awake dhewe uga ndongake para-para ingkang makarya antarane mbok bakul sinambiwara para bapak kami ndongake marang para bapak kami muga-muga nggone nandur dipun tebihaken saking ama wiji ingkang katengkaraken wonten ing Tegal Pasadinan tansah kalis ing ama ijo royo-royo bekasan saged ngunduh wahing paharti tegese ngunduh woh-wohane anggenipun makarya wonten Tegal kepanasan nanggo pari yo iso dadi nanggo Palawija yo nedung-nedung kae iso wancinipun panen pas kiriju regane yo rega sing apik iya mergo amung tani iki tenan ragate akeh biayane akeh urung rabote urung bayar tenagane ora nganti hasil iki ning tanah iki apik ning regane kok medhun iya padha wae mengko ora ngarep mengko para bapak amung tani kuwi nurut pandingane awake dhewe tandurane apik wancine mundur sesuk regane kok pinuji apik ngono ya iya amin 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 mbok bakul sinambiwara nggih kula dongake muga-muga laris kabeh anggenipun dedudulan lek kula yo mayar lek dol yo gampang ora kula murah ade larang malah ora payu lek kula mayar ning lek dol yo gampang tegese cukup hati ku yo sak murwat wae ngono ya iya Bekasan engko nek diklumpukake nggone dodolan warna-warna payu kabeh nek ya terjadi akeh ibadane rumah banjur kena kangge srana nyukupi kebutuhane keluarga mengkono ya iya ugi ndongake kapan kali lebih dadak malinite kendaraan wonten margi tansah wilujeng boten nampi alangan wonten margi Bekasan saged kondur manunggal malih dhateng kula warganipun amin amin anak-anak kula sing sinau nggih kula dongake muga-muga pinter kabeh ora ana sing bodho
sing wancine unggah-unggahan ya unggah kabeh, sing wancine lulusan ya lulus kabeh, sing wancine rampung lunake dan antuk pakaryan sing hasile ajeg tur sing dadi kekarepane. Amin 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 amin. Kaya wis cukup kabeh. Kaya ya wis. Gampangnya apa kan jinangka warga masyarakat sedesa Gadung bisa nyokene bisa disumbagani dening distikan akare jagat. Amin amin amin. Iki awake dhewe klipur sakotara. Mergo lakon iki wong arep wong ngene aja. Nembang yugata para pundhit nanging sadurunge tetembangan sing ana gegandeng canenge karo agama. Agama bareng awake dhewe iki agama Islam ya sing karo agama Islam. Pepeling dibawani nganggo dandang gulung rukun Islam. Sapa sing gawa? Ning sinden mau ana sing ora mangkat. Awan mau kok bengi iki mangkat ah bageke. Sapa? Neken Salindri Srawana Sari. Ayo Pak. Pri anu Ratri. Wah, siap. Pacaane iya karang saking awan yang gawe ayo kalane rasa ditinggal ya alon-alon ya sarjana S1 ngono lulusan isi Rawitan ngono. Barengane karo anakku sing reblak santun. Ini aja lu ngerti apa-apa kita aja gede-gede ngono wis. Santun yo ngerti bocah wedok. Aku yo ngerti. Pokoknya sih gak lugu-lugu. Coba sih gede kantong ini cili orang kecil ya disusul putumu gadang ya sebenarnya saya lagi nang isi wetan malah disusul karo manis cilik wis tuh wis ora apa-apa aja padha karena bocah lugu cek kok iya lugu aja
ping 5 ikat haji rukun Islam Dados kok sampun dipinangkani kangge sangono
kangge sarana nyugata para bendeng. Mila wayah mboten kula jogeke jangan menika wonten gandencanipun kalih agami Islam. Ngono iya apa kendangane terampil ora jamak kae. Oh ngono. Ah, nek mligi nyanyian kan aku piye meneh ngono. Mosok kono la ilaha illallah kono dikrik-dikrik oh nganggo penemu ngono iya. Ya bener. Saiki nyegota para sesepuh sing halus-halus. Apa sinom parijata nyaman. Monggo ditibake langkung dangdut si kucing. Joget. Sah. Ya. Yo, sapa sing nembang atike? Wis kono iki. Di sapa sing disuwun minangkani. Nek ra anakku nanggal wis ora. Enak. Sinom parijata nyaman mengke didadekake dangdut. Yo. Zamane wis maju ya, Bu. Senggakane ya diganti digawe maju. Biyen senggakane kene iki si reng tinggal gunung kokoi ngomri. Injen saiki diganti maju kok. Sing lanang seniman putrine seniwati kayane mlumpuk ora apik to ora percaya kok iki mancai terus to sing apik ngene sing lanang seniman putrine seniwati bendina padu anak bendina padu dilebih apa bidikan oke aku malah sing apik didiwali putrine seniwati sing lanang seneng ceki tangkep pak polisi iki jenenge perjudian ngono nek perjudian iki pangkal kemelaratan beda karo perjudian apa kebersihan ini pangkal apa kesehatan ora ana wong sugih mergo main iku ora ana lho dilarang dening pemerintah ning nek wong sugih entek-entekan mergo main iku ora kurang-kurang ngono ya ora kena ya wis ya nak ya terus kena
eling-eling marang Gusti kang pepaling. Nek biyen ora ngene iki. Ora ngaring kodhok ijo mlebu jaring ngono nek biyen. Saiki eling-eling marang Gusti kang pepaling. Kok apik ya iya jamane maju kok. Aku tau krungu ora ngaring kodhok ijo randi bojo. Nek kodhok ijo kok randi bojone kecil kaya anake sapa? Anake Waldi. Wah. Jelas anake. Sing ora iki. Piye ta ya? Iya, peta. Tuku kupat canule wis tuwa menawi kula lepat nyuwun pangapura apik wong luput kuwi janji sing gelem njaluk ngapura wong kena diarani wong ala sing kena diarani wong ala ki wong luput didemuk lupute malah genting demuk lupute kancane lha malah elek. Nek njaluk ngapura terus ora baleni apa sing dadi gelutane, kuwi sing klebu apik, Nduk. Oh ngono ya iya. Nek biyen ora ngono kuwi, yen gandoliyo nasi cio tanane diajak ora gelem ditinggal burung pompeng apa ngono gandoliyo urasanmu bang kowe teru sasang lho awake kaya kowe ning suarane apik iki awakmu kaya ngono jan suaramu enak lah siji tangan ting tangan ting wis rasane mbake rusak saban anakku nanda ndak bingung ayo Tengane kambal gageng pejane sing lagi nyanding nanging kudu eling lho sing disandingi ning kancane dhewe kudu dhek iya lah nek kambil ijo ya tengane kambil ijo pejane sing duwe bojo nanging aja loro ora
wedok loro. Ora kena loro. Di bojo loro pepes lurjun. Ini pegawai negeri. Ini galang oleh. Ojo tiru bapak. Wong tuwa sing ngaten iki sing ditiru nyambut gawe wae kena. Anak-anak iki do ora tiru ning ngarep lestarekke. Padha wae. Ora tiru kok nglestarekke. Ayo. Ganti si kucing bisa dasare sindene yo kabeh apal kabeh iya wah dadi pelok barang gitu minangkani panuwun apa minangkani panuwun panjenengane Bapak Dukuh Sarjono iya apa Gugul Gunung Gunan ados
iya. Kaya sing kirap mangsane ya nduk ijo. Gajer-gajer. Ijo. Niki jane pembalunge iki terus do juket kok. Sing Dayak mau seneng aku Dayak. Mau dondolek kirap kok ya warna-warna. Ning yo rumah saiki wong ana selawat darah mbok sing selawat aja to cerai karo sing uyon-uyon. Selawatan e burine ndang kamu kok seru ae. Saiki cilik-cilik do nundang. Ayo. Nah, seneng janduk iya. Sing dirusana iya. Pisan kas janduk iya. Iki tak tujokke saka mligine aku dhewe iya. Kanggo pengene Bapak Sunarto. Iya sak keluarga. Apa? Langgam ali-ali. Oh. Mbah-mbah ning ali-ali aja disepeleke. Sapa sing ngembang? Anak tuwin digawani. Nang dandang gula ali-ali. Ya. Jenang gula. Ajeng gula gula. Ayo nek kiai sapa sing membantu ra cetokmu. Jenang gula. Ayo. Terus dibawa kena sulit kula dibawa kena terus dibawa dulu ing Bui terus tiba suku boli ini boli aja bisa nggak pancing cinta itu nih yen dadi loro gelap yen dadi loro gelap wah kegawan kok ya yen dadi loro gelap ngono wae koyo belum tenake nah, wah, kita ini kayak temanan kali. Jeru, senonal, neno. Sedih rintan Ketak engken oleh kewala jempol. Oh iya sih. Wah, karang aku urung kuwi wae sih. Semono. Ketak kewala
besok Jian cengkoke. Ayo. yen balik becak Yo, terus langgan pun. Lanjut. Sing tuwa kumulun maningken biasa ngapake kanggo sekung dadakan nang sang angkipi sang rasikan putra panganjuk saking yadi